sepi sepi swasana reke atane sepi wiwit suruping surya delok-delok lungguh tanpa kanca silir angin sumi leratiku kingsir ketir mung mikir apa pancen uripku wis takdir paribasan wit biyen tanpa leret tak rewangi rekoso pengen moyo rina wengi maminta cakatosa jalan bogo kaya ngene rakasane dadi wong arang duwe rina wengi sumalang boga dadi lelamunan karo bakule monggo sing niki napa sing nika aku pilih niku jalaran bakule ayu banda baca sembrana rek aku wis kadung tresno yo blanja ning pasar ngemplak yo rame pasar ngemplak wanci sore sok-sokan wong blanja lan wong eceran sandung-sandung etok-etok kesandung-sandung selak weruh karo bakule monggo sing niki napa sing nika kula pilih niku jalaran bakule ayu atau baca sembrana nek aku wis kadung tresno yo blanja nang pasar
niki matur gunging panuwun Mbah Pian wonten siang menika semoga katuran pinarak lan uga mirsani turangga Giri Budaya. Sapa kandha aku ora ngedulinan aja mokir sipate wong lanang ora kurang kanggo kuwis pakulinan yen monggo ku sifatmu wong kami tegan ora tegan kowe tak golek rewang apa butuhmu kanggo bandingan jorewel cemenang lonjo ora nganti kurang jasembrono bojo loro kok sing kurang sapa kandha aku ora kedulinan aja mokir sipate wong lanang ora kurang kanggo kuwis pakulinan yen monggo ku sifatmu wong kami tegan ora tegan kowe tak golek rewang apa butuhmu kanggo bandingan jorewel jaba manang blonjo ora nganti kurang Rupiat matur nuwun tak ganti wilujeng sonten sumangga pinarak sesarengan turangga Giri Budaya asik yuk hey kanca-kanca tenggong, dulur-dulur tenggong, matur sembah nuwun rawuhipun wonten sonten mriku. Yo. Jos. Pak Guru request apa Pak Guru? Podang kuning. Oke, podang kuning Mas Kirung. Lanjut saking panjenengan Pak Gandhi wonten mriku. Margi bawikan matur banduwun. Warkop Safi untuk sonten mriku. Mbah Karji dan juga Dik Rejit. Ayo Mas Momo dan juga kawan-kawan bolong kopi. Wonten podang kuning pamundhut saking panjenengan Pak Guru Gandhi. Sesarengan turangga Giri Budaya Mbah Mandor. GB dan juga idola Saba. Gandur audio matur thank you. Gendut lek-lek. Yuk. Iso awan ning omah wis ora
oleh dheweke ngalih pecokan wilakae tak suwon mbok aja ngiji padang kuning agawe pikirku komeng sleret ireng agawe tambah manise tiba bunga yen kelakon nyanding dheweke ora bakal atiku kedewan liyan yen si bodang andutut ati kepranan ora mendung atiku tansaya tentrem tak senanani sun pikat uluting bencong suwon mbok aja ngece padang kuning agawe pikirku komeng sleret ireng agawe tambah manise ati bunga yen lakon nyanding slirane ora bakal atiku kakiwang liyan yen si podang andutut ati kepranan ora mendung atiku tansaya tentrem tak sranani sun pikat uluting bencong ayo konyol konyol nggih matur sembah nuwun Pak Guru Podang kuning sampun katuraken wonten sampun mriku ya wis Iki matur nuwun ugi Mbah Miyan ingkang sampun derek-derek bergabung lan uga mirsani turung giri budaya. Ye ah ye ye. To ha ye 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 ha ye yo oh just lo monggo Mas Hardi kanca-kanca sedulur saking Bulurejo matur nuwun kula gabungipun besarangan kanca-kanca Amburadul lelewane mimbui luwase agene mas nyadak prene tansah dadi ati wong manis Rino wangi tak impi
impi klopo muda atiku leganono klopo muda kanthi laning jiwa pancen nyata gawe gandrung nganti kurang candra luwe warna lalewane mimbu luwese ake nimas nyedak oprene tansah dadi ati wong manis rina wengi tak impi klopo muda atiku leganono klopo muda ganti laning jiwa kakak oh Niki matur sembah nuwun ugi Sabaran pinarak panjenengan Mbah Darmi Sekarsari yuk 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 ayo Ger Usah setul barok kangkot ada tiga piro ta piro Ausa ye ayo Yo. Lo ayo Ger. Ayo Ger, ndang dadi Ger. Ayo sing nabi lemes Ger ayo. Ayo. Kiri budaya. Lo. Ayo.
Ireng manis kenya sing ireng manis amulat sliramu deg-degan jantungku tuwa rasa tresno saranggoning hanggo mesam-mesem mangrutit atiku hingga tulung ana dik lamun aku bisa nyawang ring sliramu ning aku isin weruh wayangan uripku jebul amung impi kenya sing ireng manis jagung abote wong lagi gandrung tak rewangi korban jiwa raga mlaku adotan Rasulullah watone sesandingan agawe semeng rasaku najan munggah gunung ora wegah watone tansah sumanding mong tansah eling sarung jagung abote kebacut tresno yen tan weruh sedina kaya setahun sarung jagung abot rasaku oh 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 yeah oh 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 yo Oi! Yeah!
Ye, ye. Wo, ye, oh, si